iki mau munggah telu. Ya seboh pokoknya tak telu 5 munggah telu. Oke. Mas Jamuji. Nggih, kangge Mbak Pri jatenan Sukorame nggih. Beberapa dipijat urat langsung saged hubungan kalian Mbak Pri jatenan Sukorame Lamongan nggih. Nggih bemenawi kersaken pijat urut langsung nggih. Bagi Pak Pri, Mbak Pri jatenan nggih. Ganti nomor HP ini pun 082 131 965 30. Mbah Pri tukang pijat urut jatenan Sukorame. Terus bapakmu? Enak Dik. Ayo Dik. Getno Dik. Terus bapakmu? Wes pol kok. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku Turi buta apa sampeyan gak krasa mas ya Dik. aku kudu sambat karo sapa Sambat nang germa bunda ya Dik ya. di wonge tak benar, suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi Turi putih sukepan nanggon mopali bisa kumpul kaya wingi terus kaya kamu tau nono windono ambu mono tak anteni heng bojo etresna balung nongko bebasane piye mas kanton bojone cak priya wae. laku piye Tak tinggal kali bojone cak priya sih. aja lali pawelingku terus nopake Tak terusno enak sih. uga mono Durek sih. janjimu modar Turi putih. kang setya satu tak anteni nganti saelingmu peyan sungguh mempesona oh apa ulun jadi